Monggo para rawuh kita kembali anggen kita ngaos sesarengan bab masalah yang berkenaan niku tasih mengenal diri. Niku pun bertahun-tahun niku. Pasale niku mengenal diri. Wis pirang tahun nggih. Pun dangu to nggih. Wis pokoke rasah tahun-tahunan butuhe dilakoni ngoten mawon nggih. Diaranono semene taun ora wis panggah ae sik kaya ngene. Nggih. Mendina awor panggah sik urung kenal ya. Ya jane wis kenal kok. Urung kenal ki ora. Nyatane napa? Samu barang napa mawon jenengan nyambut damel angsal napa-napa kan ya kanggo diri juga nggih. Kanggo dirine to. Jadi kita kanggo nyukupi kebutuhane rasa kula panjenengan sami ta niki nggih. Kuwi ya diri. Jane diri iki ndi to? Balik dizikiri, disolati, dipasani barang ya. Kok ya urung genah sing zikir, sing salat, sing poso, sing ngucap, sing weruh, sing krungu, sing ngerti. Sapa to iku sebenere? Kaya-kaya ki piye ngarane Gusti Allah ki kok gaib ngono, aku ya gumun. Masa Gusti Allah niku gaib? Pripun? Sing gaib niku Gusti Allah napa awake dhewe? Nggih. Iki ya sesama makhluk gaib iki. Nek Gusti Allah gaib ku kapan lekase gaib Gusti Allah iku? Allah itu dan sifat yang bersifat ya. Allah itu bersifat sifatnya wujud ada, senantiasa ada, tidak pernah tidak ada. Lho gak pernah gak ono. Lho kok orang genah-genah niki lho ya. Pripun niki kok urung iso ndeleng ngerti no. Apa kesuwen lah nganggo mripat ae napa piye ngono ya. Wong Gusti Allah itu ora iso disawang nganggo mripat. Nanging bisa dirasakake nganggo rasa. Angin niku iso enggak mbok sawang karo mripat. Tapi kok ya kowe ya percaya nek iki enek angin. Mbok rasakne kelawan rasane. Padha-padha gak ketok lah disawang karo mripat. Dia itu luwih nyata timbangane angin kan itu. Dia itu lebih nyata sebenarnya. Jadi wujud Allah akan nyata di dalam ketiadaan wujud-wujud lain. Paham berarti iki iki. Kita kaya iso paham iki, paham ora? Wujud Allah akan nyata di dalam ketiadaan wujud lain. Ya maksudnya. Ketika wujudmu telah sirna atau fana, maka disitulah wujud Allah akan nyata. Coba diangen-angen ya. Wujud Allah akan nyata di dalam ketiadaan wujud-wujud lain. Kita angel betul tak nampa nene. Mboten to?
Nah, ketika wujudmu, maksudnya wujudmu ki ora rupamu, ngono gak ngono. Gitu. Ketika keberadaan kita itu telah tiada, telah sirna atau fana, maka disitulah wujud Allah akan nyata. Kalau ngutip dari kitab Fusus Al-Hikam, itu karangannya Ibnu Al-Arabi. Itu beda kenangan. Jane sing dadi hijabe awake ora genah Gusti Allah niku terus napa? Napa sing dadi hijabe? Kembalikan sifat wujud kepada Allah, kembalikan sifat wujud kepada Allah, kembalilah kepada kodratmu sebagai makhluk yang tak punya sifat wujud. Ya awake dhewe iki napa duwe sifat wujud? Gadah napa? Kita itu ada, disifati ada. Kayak ngoten lho. Kalau Allah itu wajibul wujud, kalau kawula itu mungkinul wujud. Kita itu ada, itu diadakan oleh yang maha ada, yang keberadaannya dia itu tidak pernah tidak ada. Saiki aku ndelok gelas, ya enek to lagi. Ada enggak ini? Ada. Terus aku merem. Ada enggak? Nah? Ada, tetap ada toh. Berarti ketika kita merem itu menyatakan adanya gelas itu dengan apa? Dengan basirah. Namanya begitu. Niki namanya basirah. Karo merem. Terus ngrayai, lagi senengane gerayah-gerayah itu. Wong ahli gerayah loh. Masa makrifat to? Wong petengan yo pas lho gitu. Makrifat pol. Jadi wujud diri kita itulah sebagai penutup utawa yang menjadi hijab sehingga wujud Allah itu menjadi gaib. Gaib bagi kawula. Ngaten maksudnya. Nah, nek kawulane isih gaib marang Allah, berarti kita iku belum sadar wujud. Nek ugung paham, urung ngerteni sing mujudake awake dhewe padha karo awake iki ora ana. Lah ngoten ta? Padha karo awake ora ana. Buktine apa? Ketika kita berkata bohong dan sebagainya, wis ora nek sarusiku apa-apa. Berarti ora ana to awake. Sing ana sinten? Nafsu syaitonia. Akhirnya kan ngoten. Kita tak akan bisa melihatnya ketika hati kita tertutup oleh keberadaan kita. Karena Allah hanya bisa disaksikan dengan menggunakan basirah, mata hati.
atau dengan rasa. Asline awake iki menungso apa rasa to? Asline menungso napa rasa? Rasa. Aran menungso itu bakal hilang. Rasa itu abadan abadah, sebutan menungso. Kuwi engko enek istilahnya jinate. Ngono ya itu. Jinate menungso. Lho menungso dinggati karo rasane ya wis ora duweni kuwasa apa. Dan Allah iku sebenarnya niku aduh napa cedhek to jane niku. Cedhek. Kok iso ngarani cedhek iki lho? Wis tau pedhok apa? Kabare to. Kabare dawuh Allah ya. Apabila hambaku bertanya tentang aku Muhammad, jawaban nek aku iku cedhek. Niku wonten surat Al-Baqarah ayat 186. Niki bab masalah tauhid tentang adanya dia, tentang adanya dia yang sudah tanpa nama, tanpa apa-apa iki piye? Kenal dia tanpa nama, sudah tanpa nama. Kita menggunakan nama itu sebagai wasilah sampai kepada dia. Itu menggunakan nama itu untuk wasilah hingga sampai kepada dia. Lah siapakah dia itu? Al-Hayyu, Al-Muhyi, Al-Alimu, As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Mutakallimu, Al-Qayyumu, Al-Muridu, Al-Qadiru, Al-Wahidu, Al-Baqiyu, Al-Muqaddimu. Perwujudannya mana? Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Penampakannya dia pada Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Mana fakta Ar-Rahmannya? Alam Zohiriyah. Itulah penampakan yang Maha Rahman sing nyukupi, yang nyepai samubarang kanggo uburampene sekabehane makhluk. Ikulah wujud Rahmane Allah. Awake lahir ning donya iki sudah mendapatkan Rahmane Gusti Allah. Nah, eneke perintah zikir, salat, poso itu untuk mendapatkan rahimnya Gusti Allah. Tentang rahimnya Allah iki nek ora diuber, mbok gayuh, ora mbok upakara, ora bakal ketemu. Kita semua sudah kepastiannya mendapatkan rahmane Gusti Allah. Rahime Allah iki wallahu a'lamu bissawab. Hanya kaula sing dikehendaki. Mayasa wong kang den karepake niku iku untuk mendapatkan rahimnya Gusti Allah.
Lah kalau kita sudah dapat rohimnya Allah, sak temen-temene awake oleh rahmate Gusti Allah. Nah, Ar-Rahman, Ar-Rahim itu sudah sinergi. Inilah sebenarnya rahmate Gusti Allah. Kok penak men ya. Muga-muga pikantuk rahmate Allah. Monggo mugi-mugi. Iya tak ulah iku apa iso nggerbok muga-muga tanpa tumindak gitu loh. Muga-muga oleh rahmat. Sing muga-muga nek kuwi lho ya ora tau oleh rahmate. Ayo padha-padha rong oleh rahimnya Allah. Bagaimana caranya untuk mendapatkan rahimnya Allah ini? Niki tasih bulan napa Rejab nggih? Rejab ta? Oh, pun ruwah ta niki. Anggap Rejeban ngoten mawon nggih. Ceritane nek bulan Rejab niku ya sing diperingatan bulan Rejab iku Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kan begitu. Nah, kita mulai dilahirkan hingga sampai nanti itu dikembalikan sehingga kita belum mendapatkan rohimnya Allah, kita arep ngambah neng alam ruh kita ini, kita kangelan gitu. Gak iso wong oleh rahmate. Jadi kita kembali kepada Allah ki ora mergo sregep mulaimu zikir mu salat iku. Wong direwangi sregep kok bleset apa meneh nek ora. Tapi semua itu rahmate Gusti Allah. Hanya secara ilmu pengetahuan itu bagaimana untuk mendapatkan rahmatullah itu. Itu sudah diajarkan oleh Kanjeng Nabi, kan poso, kon zikir, kon sholat. Ada 3 jalan sing inti dalam spiritual Islam. Di antara 3, sholat, zikir, poso, indukannya pada zikir. Kita diperintah sholat untuk ingat Allah, kon poso ki yo kanggo ingat Allah. Intinya adalah di dalam zikir, zikrullah. Ngilmonono sing tenan bab zikir iku. Ngono wis mbok nemen-nemen zikirmu wong kuwi ra iso mewakili subuh, zuhur, ngasar gak iso. Nah gitu nek wis eling ngono ki wis gak sah duran ora apa-apa, wis eling ae, ngono ya. Gitu. Nah, kita berzikir ini kanggo mbagusi salate, mbagusi posone. Arep ngadepi poso bulan Ramadan. Secara hakikatnya Isra Mi'raj itu sebenarnya simpel mawon. Gitu. Kalau tuntunan zahiriyah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hingga ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha itu artinya sampai pada puncak kesadaran, kan gitu ya. Mana itu Masjidil Haram? Mana itu Masjidil Aqsa? Mun ngertos Masjidil Haram sampun dereng. Mosok rong tau rono, nek gambar rong roh lah. Itu namanya proses simboliknya seperti ini. Dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa.
Lah menuju pada Masjidil Haram itu bagaimana? Nek pirang-pirang nafsu itu mau wis manunggal, nyawiji arane nafsu mutmainnah. Ketika itulah kita ada pada Masjidil Haram. Rasa ragat, rasa nggo sangu. Nek duwe sangu ngene iki genahne Masjidil Haram rono kuwi, kan genahne to? Genahne gambare. Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsal ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina ila akhirih. Nah, mana itu Masjidil Aqsa? Ya, ayatnya kudu diwaca ben komplit. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsal ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Oke, niku ayate. Terus leh kelakoni ayat niki niku carane pripun? Napa awake engko ning Masjidil Haram kono terus engko numpak apa gitu ke Masjidil Aqsa ngoten. Bagaimana ini carane awake nglakoni? Awake iku diwehi perintah salat. As-sholatu mi'rajul mukmin. Salat iku kanggo mi'rate wong mukmin. Lah kita itu mau proses mi'raj, wong kuwi mi'rate wong mukmin. Nek awake iki urung ngambah nang gone Baitul Mukminin, apa arane wong mukmin? Itu kanggo mi'rate wong mukmin. Berarti mi'raj itu dari Baitul Mukminin. Baitul Mukminin iku Baitul Muqaddas namanya. Masjidil Haram itu nyawijining pirang-pirang hawa nafsu. Sudah dilarang nafsu-nafsu itu berkehendak. Wis haram nafsu itu. Karena wis mancing neng gone mutmainnah. Diarani nafsu mutmainnah itu beberapa nafsu nyawiji wi arane mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ilar rabb. Nek perintah. Kapan ayat ini awake nglakoni niki ayat niki wae? Apa ya nggih ndonga pas tahlil ngono kae. Nggih ndonga ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tak is puasah nggo wenah kaya-kaya. Nah, masa kaya ngono ki leh nglakoni. Semoga ndonga. Monggo kita gali niki tentang Isra wa Mi'raj. Isra itu perjalanan dari mutmainnah ke Baitul Mukminin. Itu. Wis teko Baitul Mukminin, nah awake dilakokake mi'raj ngambah ning beberapa alam-alam pitu gitu. Langit ketujuh itu di alam ruh, alam malam malakut di situ. Jadi spiritualnya orang muslim itu proses perjalanannya dari alam nasut ke alam malakut. Dari alam malakut hingga sampai napa? Jabarut. Jabarut hingga sampai
lahud. Jabarut ini puncaknya langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Jabarut ini. Dan kita tuh diwajibkan namanya sholat, ya. Wajib tak? Lah nindakne wajib sholat itu sampai ngambah dugi pundi. Sampai Baitul Mukminin, itu kewajiban kita. Berusaha, berupaya hingga sampai Baitul Mukminin. Bagaimana sholat kita itu akan membawa dampak mencegah perbuatan keji dan mungkar kalau sholat kita itu tidak pernah ngambah nenggone Baitul Mukminin. Diarani khusyuk ketika sholat ini. Khusyuk itu 1 detik dalam sholat itu sudah selesai. Jadi ngambah neng Baitul Mukmin itu 1 detik itu sudah selesai. Sebenarnya benar. Wong sholat ki kanggo lerene urip ning donya. Pemane ki bartangi turu wi leren subuhan. Terus nyambut gawe. Engko lerene neng sholat zuhur, nyambut gawe neng kitik wis ngasar. Engko lerene neng sholat asar, lerene neng maghrib, lerene neng sholat iku kanggo lerene hawa nafsu. Lah kadang yo waras-waras sholat iku lah wong mbok lah ngrasakne ki sholat ki nyambut gawe. Wong nek mbok rasane sholat ki kangge leren, kan gitu. Leren saged leren lerep, kan gitu. Lerep dalam 1 detik. Itu sudah cukup. Wong 1 detik kena nure Gusti Allah. Kok arep berjam-jam kena nure Gusti Allah. Nek sak awake isih mengharapkan donya iku sik kaya-kaya tangeh lamun sampai kena nure Allah berjam-jam. Kena nure Allah 1 detik itu bisa menghapuskan efek ketika kita kena nare setan. Pengaruh nafsu setan ya berjam-jam kena nafsu setan ya. Cukup prosesnya 1 detik sudah selesai. Natural kembali. Seperti itu mestinya. Nah sementara niki jane yo padha salat kabeh to nggih niki. Iki nek salat ngono apa ngadep Gusti Allah apa piye? Kita iki nek salat kok ngadep Gusti Allah to? Nggih to mesti. Mesine ngoten nggih. Kita kok salah prasangka. Salat ngadep Gusti Allah. Terus akhirnya Gusti Allah nang ngarepmu ngono apa? Dadi aku nang kene Gusti Allah nang kono. Berarti Gusti Allah manggon nang kono, terus adep-adepan, ngoten ta. Masa ngene kita. Jadi menghadap Allah, pengertian menghadap Allah itu bukan seperti kita itu menghadap barang. Ngadep makhluk karo makhluk. Ngadepe makhluk marang Khalik itu prasangkane ora kaya ngadepe makhluk karo makhluk. Wong kita itu sebenarnya kalau mau menyadari itu, kita itu di dalam Allah. Masa awake kene njabane Gusti Allah.
Nek awake ning jabone Gusti Allah iki ning jabone awake dhewe. Ya gitu. Seluruh yang dijadikan Allah itu semuanya terliputi oleh zate Gusti Allah, terliputi. Terus akhirnya mbok pasrah nih, udah serahkan pada Tuhan yang di atas saja. Gitu. Yuh, kok masa Gusti Allah ki yo ning dhuwur? Allah itu tidak dipengaruhi atas, tidak dipengaruhi bawah, tidak dipengaruhi masriki wal maghrib. Dia tidak terpengaruhi ruang dan waktu. Gitu. Di mana kita berada akan ketemu wajah Gusti Allah. Akan ketemu wajah ya. Dan mana wajahnya Allah itu? Sini ngono pertanyaan ini. Mana kayak bener apa salah ya pertanyaan ini ya? Di mana wajah Allah? Ini cara pertanyaan itu bener apa salah nih kayak? Nek menurut jenengan ya. Nek menurut jenengan niku bener. Yo jajal jawaban. Piye? Kan ngoten nek bener pertanyaane. Ini kadang tentang Tuhan ini kita itu susah untuk mendefinisikan gitu tentang Tuhan itu. Coba kita tafakur, kita renungkan. Kita tuh makhluk penghayat, sing menghayati tentang kehidupan. Jenis makhluk penghayat, jenis makhluk sosial dan seterusnya. Okay. Maka kembali ke tentang pengetahuan tentang Isra wa Mi'raj. Isra itu dari apa? Nafsu mutmainah hingga sampai Baitul Mukmin. Baitul Mukmin itu Baitul Muqaddas. Utawa Baitul Maqdis. Nah, wong Jawa ngarane Muqaddas, Baitul Maqdis, ke Masjidil Aqsa. Aqsal ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Itu sebagai tanda tempat itu diberkahi banget oleh Allah. Tempat yang paling barokah dari Baitul Mukminin. Di sini ruh kudu ngambah tenggone Baitul Mukminin ketika zikir, ketika sholat, ketika puasa, ketika tidur utamanya. Wong turu gak iso ngambah nang nggone Baitul Mukmin iku padha karo urung turu. Ya piye utange arep ndang rampung wong ora tau turu kok. Gak tahu leren. Orang rampung-rampung saya tambah oke, saya oke. Alhamdulillah. Lha pokok saya oke, kok ya gampang sih golek utangan, ngono lho. Dik dipercaya. Nek saya angel lho, iki ya sulaya iki. Nah. Itu sangat penting sekali dalam kita hidup untuk mengetahui tentang prinsipnya hidup. Awake asale saka ndi, sarep neng ndi. Du ngerti sangkan paraning dumadi nek cara wong Jawa.
Kalau pengajaran kita itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu. Asale saka Allah bisa bali marang Gusti Allah. Iki nek dionekne kalimate itu simpel banget itu. Tapi dilakoni iki piye iki ayo. Ilmu tanpa amal niku kaya dene wit sing rembuyung ora metu wae. Ngamal tanpa ikhlas kaya dene wit wae duwadi tapi akeh ulere. Bosok kabeh. Ketoke wae pating grandul nyenengne ngono. Bosok dipecah. Bosok jeroane. Bosok. Sregep mendino sholat dan sebagainya. Bosok dihisap tenan gabukan tok isi kan gitu. Ruhnya amal itu ikhlas. Yo ikhlas iki piye? Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Itulah ikhlas. Katakan Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa. Kita itu hanya ketergantungan dalam segala amal hanya karena Gusti Allah. Itulah ikhlas. Jadi ketika kita zikir, kita oleh hasil zikir itu dengan perbuatan yang ikhlas. Padahal kita zikir, ketika sholat, ketika puasa, ojo mbok karepake reno-reno. Iku ngurang-ngurangi nilai keikhlasan. Iki nindakne perintah Allah hanya karena Allah Ta'ala. Tok. Khusuk ya karekemu, ora ya karekemu. Mbuh pokoke kan ngoten to. Butuhe ditindakake setulus-tulusnya dalam berbuat. Niki. Ora sah ngarep-ngarep hasilé leh zikir wong genah wis karuan kok. Kan gitu, kok jek diarep-arep. Ya ana yahene aku zikir ki oleh apa aku ya kok urung oleh-oleh sesuatu, kok iso ada sesuatu apa gitu. Zikir iku nek mbok karepake kaya karepe awake dhewe iki iku ning nggone perjalanan spiritual nyantol ning alam amsaliyah. Iku spiritual akan berubah menjadi supranatural, akan berubah ke sana. Kita ini untuk keinginannya hanya memurnikan hakikate kawula niku mawon. Kawula utawa diarani titah kang den titahake. Awake iki lakone urip mergo nggur kita itu nampa anggone nguripi. Jadi prinsipnya kita ini zikir, sholat, puasa itu kembali, maksudnya belajar kembali. Kembali kemana? Ke Baitul Mukminin niku mawon. Loh, kok napa Baitul Mukminin? Kok asal usule ruhe dhewe iku saka kono dalane. Kok asal usule? Asale saka Baitul Mukminin bali marang Baitul Mukminin, hukumnya wajib. Nek ora iso
ngambah balik ning ngene Baitul Mukminin mesti kesiksa otomatis, gak perlu Gusti Allah nyiksa awake dhewe, awake kesiksa mulai dhewe. Allah itu asline mau gelem to kok nyiksa barang awakmu barang ngono kuwi, kok kurang gawean to Mas aku. Awake kesiksa polahe awake dhewe. Mergo gak iso ngambah neng Baitul Mukminin. Ini rumah kita di sini ini. Rumahe sapa ya? Rasamu sing iso ngrasakne ruwen-renane kuwi lho. Omahe iki ndi? Iku. Waktu kita sudah nggak bisa ngerasakan apa-apa, iku nang ngendi? Sing diarani jenenge rasa mau. Tak iso ora iso ngrasakne apa-apa, terus nang ngendi? Ya, ternyata sing ngrasakne apa-apa kena wis pisah karo raga, terus mati. Ora terus bablas urip, terus mati. Bolak-balik mati, urip ikine. Iki gak ketaterapan mati sebenarnya. Lho kok macet ngene iki? Apa iki? Tapi kula niku percaya, yakin tenanan. Asline kita sedaya niku pun biasa ngambah Baitul Mukminin niku. Karena apa? Memori kita tidak mampu merekam satu kejadian di dalam Baitul Mukminin. Lah buktine nek awake tau ngambah niku napa? Ya buktine saiki ya gelem lungguh ning kene iki to. Saiki buktine ya saiki awake saiki gelem lungguh ning kene istiqomah ben paeng kumpul iku akibat saka ngambah Baitul Mukminin. Sebenarnya ngoten. Tapi aja mbok sangka nek swarga wis kentul-kentul ning ngarepmu, gitu loh. Gitu. Itu satu bukti. Lah nek sing kadang teko kadang ora, ya kadang ngambah kadang ora. Mesine ngono. Lah nek teko sing ngowari-kari dhewe ngono kae piye? Ya ngambahe sering telat. Gitu. Karena perilaku dohir itu wujud batin, kan gitu. Dohir itu sebenarnya ora ono. Dohir iku bayangane batin, kan gitu. Sing eneng iki sing ayang-ayangi apa sing ayang-ayang? Sing asli iki. Sing ayang-ayang itu. Nah, dohiriyah iku bayangane batiniah. Terus awake manjing neng ayang-ayang. Ayang-ayang kuwi ora kekal, kan begitu. Sing kekal kuwi sing ngayang-ayangi. Lah ajake kok ya penak nyaman nang gone barang sing enggak kekal, kan gitu. Lho awake iki jane engko ning donya iki saiki engko ki kuat pirang jam to nang kene iki jane iki. Mulai esuk teko iki mau ki wis pirang jam niku. Menenten 12 jam. Tapi kan ya wis nyicil barang to awan mau saloke itu. Nah, saloke ya nek si urung ngene iki. Ketok sing wajahe loyo-loyo pucet-pucet iki ora urung nyicil mau. Gitu. Mergo apa? Kadung kejentus donya mungkin ngono ya. Kira-kira nengen. Kira. Ya, telah ya awake donya dinikmati lan ning donya, kan begitu. Tapi ojo nemen-nemen leh metu neng donya, ojo suwi-suwi.
aja kesuwen. Mbok sampai bertahun-tahun ora tau mulih ngono iki lho. Maksudnya kesuwen iki. Gitu. Sehingga dipun dawuhaken nek donya kuwi swargane wong kafir tapi nerakane wong mukmin. Dah swargane wong mukmin iku ana endi? Ning gone Baitul Mukminin. Iki dolan ngambah ning gone swargane wong kafir. Kan ngoten ta? Tapi nerakane wong mukmin iku nek wong mukmin lho ya. Tapi nek gong mukmin ya mbuh mungkin apa ya jarane swarga bandang kae kan ngono. Gitu. Kebenarannya seperti itu. Kita hidup di dunia ini di gerbangnya dunia. Ini ngurang gerbangnya. Nah di akhirat itu kita di gerbang akhirat ini namanya Baitul Mukminin. Itu gerbangnya akhirat. Wabil akhirati hum yuqinun, nyatakake tentang akhirat itu aja ngenteni besok to. Raket tanggur manjing neng gerbange. Gitu. Jadi ada di perbatasannya antara dunia karo akhirat. Alam nasut, alam malakut. Itu antara. Lah antara ini diarani amsal gitu. Alam misal. Lah ruh kita itu biasa neng alam misal, alam atsam gitu. Kalau ngipi ngono kae kan. Itu kan perjalanannya ruh. Pernahkah ruh kita itu ngambah neng alam malakut ketika tidur? Nah, kuwi mestine nek ngipi ya ora kaya anu ya. Neng alam misal utawa alam atsam. Ngipi neng alam malakut utawa diwastani alam ruh itu. Kuping rong tau krungu, mripat rong tau roh. Sing dikrungone diweruhi kuwi mripat ki rong tau roh. Gak enek ning donya kene iki ana, mestinya gitu. Lho kok cek kaya perwujudane donya. Lho durung. Awake urung lolos, urung lepas dari pengaruh nasut. Dari nasut hingga sampai lepas dari alam nasut ke lahut, itulah perjalanan Isra wa Mi'raj. Itu. Karena Kanjeng Nabi perjalanan Isra Mi'raj itu namanya perjalanan spiritual, namanya itu. Perjalanan spiritualin Rasul. Lah kuwi nyatane piye to? Ketika itu Kanjeng Nabi kenaan hayun bidaroini, kan begitu. Dia mengalami hidup di alam batinia sehingga beliau bisa melihat alam dohiriyah. Kalau kondisi di alam batinia, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu detikan saja, gak sampai menitan. Tapi di dohirnya dia juga hidup sehingga bisa melihat kilawange piro ngadepe ning ndi, ngerti Kanjeng Nabi. Karena memorinya ketika itu mampu merekam satu kejadian. Jadi memorinya itu terang benderang. Nek DG fotono terang anu ya, kekuatan anunya itu
pasnya itu wah, luar biasa. Otak kita ini dalam menyerap zat akal itu karena masih lemah, disebabkan kurang apa cara ramuane itu, kurang posone. Kau percaya dengan zikir sholatnya wah luar biasa, tapi keterak poso ya wis engko ae sik kan ngono. Engko dhisik puasa kita ini yang lemah dalam spiritual posone. Kalau iso ngomong ini ki mergo yo nglakoni ngoten lho maksudnya. Berarti nek kowe meneng ora ngomong, berarti kan orang nglakoni. Nih poso itu sangat sensitif sekali terhadap memori kita itu. Dampak dari puasa itu. Jadi neng alam ruh itu ya hidup, neng alam zahir itu, alam apa? Alam insan itu juga bisa hidup. Maka kita itu berpotensi bisa ke zahir, bisa ke batin. Kalau ngaji sebelumnya kan ada penciptaan alam, ada ahadiyah, wahdah, wahidiyah, ruh, terus misal, atsam, insan. Nah di dalam diri insan itu ada atsam, amsal, dan ruh, kayak gitu. Itu dibagi menjadi dua. Diarani zohir kuwi itu atsam karo amsal, diarani batin kuwi alam ruh, kuwi alam batiniyah gitu. Asli alame dhewe iki ning kene iki. Mulane nek enek critane wong turu sampai ratusan tahun kuwi terah ning kono kuwi kita ada potensi. Nek melek ning kene ku puluhan tahun kuwi gak enek ceritane. Ora bakal bisa tahun-tahunan ora turu ora apa ning kene iki gak bisa. Tapi turu artinya ruh ngambah hingga ratusan tahun, mungkin ribuan tahun. Mungkin itu memang ini kelayakannya kita itu sebenarnya. Jadi nek cara tirakat ngono ki aku seneng tirakat turu ae timbang tirakat melek. Lah nyapa to kok enek istilah tirakat melek barang iku gitu. Apa maksudnya itu? Untuk mengkondisikan kekuatan daya ruh itu sendiri dalam melepaskan diri dari pengaruh nafsiyah. Maksudnya ini, awet kon poso barang iku. Iku sok kapan iku? Pertengahan Februari punjul saiki ngoten pun poso to nggih. Kira-kira 12 19 nggih. Pun poso. Rasane ajeng poso teko Ramadan iku atine seneng napa susah to? Susah rek kula. Iya iki, esuk-esuk ra iso ngopi, ra iso ngerokok iki. Ah, kayak ngene poso neh ya to. Gelis mento, ya Allah. Awake gung duwe rasa kangen. Kenapa itu? Memori kita lemah dalam melihat atau merasakan tentang alam ruh. Gitu. Nek pas bulan Ramadan niku nek tahu ngambah ngono kuwi, iku yang nimbulake awake terkesan dalam puasa terus kangen to, ngarep-ngarep bulan Ramadan. Itu apakah
Di bulan-bulan lain kita puasa di Ramadan apa beda? Beda. Rasanya berbeda jauh sekali. Niku berjamaah karo ora mesti beda. Niku. Neng kono ke kan ana to nggo istilahnya Lailatul Qadar itu. Nah, ketika itu ruh ngambah di mana? Ruhmu ngambah neng endi? Ngambah neng Baitullah. Ngambah neng Baitullah. Ikulah sebenarnya kita ketemu Lailatul Qadar. Temukan Lailatul Qadar di mana? Di Baitullah. Larang Baitullah itu syaratnya ya ngambah neng Baitul Mukminin ya. Kiblatain Baitul Mukminin itu kiblatain. Kiblatnya nek loro to. Itu Baitul Mukminin apa? Masjidil Aqsa atau Masjidil Haram. Tapi yang dimaksud Baitullah dalam spiritual ini bukan Mekah gitu loh maksudnya itu. Itu alam sirru wasirri ya gitu. Nek alam ruh itu ini alam batin. Nek alam jabarut itu alam gaib. Alam lahut itu alam sirru sirri. Sirru sir. Sirru sir. Nah, itu namanya lahut. Di situ sebenarnya Baitullah. Itu. Jadi diarani alam gaib itu orang alam jin utawa apa itu. Jenengan nek mau Quran tenggene surat Al-Baqarah nika. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Maksudnya ghaibine kono kuwi alam gaib. Kenali alam gaib. Karena dalam alam gaib itu puncaknya sholat. Ke alam itu puncaknya orang sholat. Gitu. Anggene awake manembah marang Gusti Allah, puncaknya di situ. Yu'minuna bil ghaibi. Kan alladzina yu'minuna bil ya. Yu'minuna to enggak muslimuna to ya. Yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Betul. Awake bagaimana diarani wong mukmin wong ora tau mulih kok. Ora uli-ulian kok. Wong mukmin saka ndi gitu. Gitu. Niki lho kadang sing perlu kita ketahui dan kita nemen-nemeni satu problem dalam hidup gung mulih neng omahe. Itu satu problem. Karena jalan kita kembali kepada Allah itu ruh itu ngambah rono loh. Kene apa enek iki? Mosok iki ngambah metu awang-awang iki po. Kuwi gak eneng lawange. Gitu. Lawange akhirat iku gerbangnya Baitul Mukminin utawa di situ pusat nafsu namanya ruh robbaniyah. Asal usule nafsu ku ya saka Baitul Mukminin. Utawa diarani nafsu robbaniyah. Dari nafsu robbaniyah memancarkan neng alam nasut, atsam, insan dan seterusnya jadi nafsu norno ya.
Lah nek turu kon masrahake nang Gusti Allah, ya apa terus dipasrahne kuwi lho. Urip lan patine marang Gusti Allah. Sing diuripi mau lho ya. Pasrahne nang gone sing nguripi, maksudnya piye? Sing diuripi ngambah nang gone sing nguripi. Kan gitu. Sampai anggone proses ngambah iku tumeka nang gone rasane urip. Nek urung tumeka nang gone rasane urip, urung iso manjing nang gone kang nguripi. Kan begitu. Nah, rasane urip iku piye? Ora enek rasane apa-apa, urip kok mbok rasane. Mesine ora nang rasane apa-apa. Nek iji enek rasane apa-apa urung manjing ana ing rasane urip. Kan gitu. Kok urung manjing ning rasane urip iki piye? Lah iya lah kowe sik ngrasakne liyane urip kok. Kan gitu. Mergo kan diuripi ta. Kalau kinten sak meten mawon riyen nggih. Gantos wekdal nggih disambung malih. Lan sepindah malih monggo kita dukung ahli kita ingkang badhe kagungan hajat Bapak Mahmud sekalian keluarga diusahakan sing longgar wektune mulai malam Rebo niki sudah open house wonten Israel. Iya, bener Pak. Open house itu bener lah. Malam Rebo, malam Kamis, malam Jumat, malam Setu, malam Minggu, malam Senin, malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis, malam Jumat, ya muter neh. Nggih, usahakan ini longgar. Malam Rebo ya diusahakan selonggar-longgar ya. Ya ngobrol tapi kan enek sing disawang ngono lho maksudku. Nek ngobrol nggone wong arep duwe gawe iki wong arep duwe gawe wong arep seneng. Kan gitu kan. Wong arep seneng to? Nah, nggih. Dene bar-barane senep ya wallahu a'lam. Saya senenge kok ngarep. Kayak gitu. Iki radio bubrah ngetekon dindi nggih. Ngatur mawon akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkaten kula wau majelis zikir ugi majelis ilmu sampun kalampahan, mugi-mugi kita sedaya khususipun ing majelis ilmu saged mendhet fadilah manfaat ugi hikmah-hikmahipun sehingga saged nambahi iman Islam ihsan kula panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Lan saderengipun kita lajengaken acara ingkang ketiga nggih menawi penutup. Menapa menika Pak Mahmud ngaturi dumateng panjenengan sami khususipun jamaah malam Jumat Pahing ngaturi sak mangke wekdalipun napa niku walimatul urs utawi mantu menika kasuwun mengke sedaya saged ngrawuhi dados boten diparingi undangan setunggal bagus tunggal nanging diaturi dalu punika panjenengan katuran wekdal mantenan saged tindak mriki napa niku nderek-nderek wonten acara walimah mekaten napa niku walimatul urs mangke. Lan akhiripun kita lajengaken acara ingkang ketiga penutup. Sumangga kita tutup acara ing dalu punika kanthi doa kafaratul majlis. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kula pribadi apabila anggenipun ngaturaken rencana ing adicara kirang saking semetonipun kula nyuwun pangapunten.
Akhiru kalam wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.